Siap, gerak. Ada berapa? Gerak. Atar sugeng dumateng kang sama mira. Bintang muda rupane kuning biru. Bintang muda najan rupa kuning biru. Bintang muda isih padha eling. Tersugeng dumateng kang sama mira. Bintang muda rupane ijo kuning. Bintang muda najan rupa ijo kuning. Bintang muda isih padha Najan Allah tasih asale manungsa, tasih ngertos bab ing agama. Para mreksa ampun ngantos samangandha, para mreksa ingkang prasaja. Suka dumateng kang para pirsa. Kesenian bintang muda pirsa. Ampun ngantos samangandha para pirsa ingkang prasaja. Atur sugeng dumateng kang sama mira. Bintang muda rupane biru kuning. Bintang muda najan rupa biru kuning. Bintang muda isih padha eling. Tasih asale manungsa, tasih ngertos bab agama. Para mreksa ampun ngantos samangandha para mreksa ingkang prasaja. Siap, gerak. Luruskan. Gerak. Harap buka. Gerak. Ayo para kanca bintang muda rupane biru kuning. Asanajan rupa biru kuning bintang muda isih padha eling. Ayo para kanca bintang muda rupane biru kuning. Najan rupa biru kuning bintang muda isih padha eling. Ayo kakang bayu padha maju sebab waktu iki bintang muda lagi pelajaran. Ayo kakang bayu padha maju sebab beku iki
Siap, gerak. Lenyap depan. Gerak. Gerak, gerak. Acara wilujeng ingkang sami rawa, rawa wonten mriki angene wong sapa. Kita hormati miyos Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kang pungkasan. Kita berdoa para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki Nabi wasepuh. Kita hormati asih Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan. Kita berdoa para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Kaum muslimin dengan muslimat, marilah kita bersama-sama menghormat kepada Nabi Muhammad Sayyidil umat yang mempunyai syafaat dari kiamat. Atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki Nabi wasepuh. Kita hormati asih Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan. Kita berdoa para manungsa ingkang perintah kita supaya dosa. Kaum muslimin dengan muslimat, marilah kita bersama-sama menghormat kepada Nabi Muhammad Sayyidil umat yang mempunyai syafaat dari kiamat. Atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki Nabi wasepuh. Kita hormati asih Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan. Kita berdoa para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Kaum muslimin dengan muslimat, marilah kita bersama-sama menghormat kepada Nabi Muhammad Sayyidil umat yang mempunyai syafaat dari kiamat. Atur Ingkang sami rawuh wonten mriki Nabi wasepuh. Kita hormati asih Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan. Kita berdoa para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. siap, gerak. Harap depan. Gerak. Bocah cilik-cilik sandangane resik, lungguh tarik-tarik atuh bedake becik. Aku iso nulis maca iya wis, salat iya wis, cara padha tertibe Islam agamaku, Allah pangeranku, Muhammad nabiku, Al-Qur'an kitabku, Al-Qur'an kitabku. Bocah cilik-cilik sandangane resik, lungguh larik-larik, bedake becik. Aku bisa nulis
buka, gerak. Itu kuku pateng pasar Medono bintang muda saka Banjarasari. Tuku pating pasar Medono bintang muda saka Banjarsari. Ontan nganggo kalung sarapan bintang muda kudu wani berjuang. Ontan nganggo kalung serbang bintang muda kudu wani berjuang. Ontan nganggo ketuk kaji bintang muda kudu bisa ngaji. Ontan nganggo keduk kaji bintang muda kudu pinter ngaji. Ontan nganggo kalung sarapan bintang muda kudu beriman. Tuku diwadahi mukul bintang muda kudu guyub rukun. Tuku baju coe santen sedaya lepat nyuwun pangapunten. Tuku padu doe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Tuku pateng pasar Medono bintang muda saka Banjarasari. Tuku pada pasar Medono bintang muda saka Banjarsari. Ontan nganggo ketuk kaji bintang muda kudu bisa ngaji. Ontran nganggo keduk kaji bintang muda kudu pinter ngaji. Gula pasir rasane legi bintang muda asli Banjarasari. Gula aren rasane legi bintang muda saka Banjarsari. Tuku baju coe santen sedaya lepat nyuwun pangapunten. Tuku padu doe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Siap, gerak. Hadap, hadapan, gerak. Selamat datang kepada para pengunjung Pasar Pagi Katoharjo yang telah datang dan menyaksikan pentas seni di minggu ini. Dan jangan lupa Pasar Minggu tanggal 18 spesial sampai sore. Dan juga nanti ada keluarga kita dari Cahya Muda Susuan juga ikut meramaikan pentas seni di Pasar Pagi. Ingatlah kepada Tuhan yang telah memberikan nikmatan perhiasan sambut Bagi manusia yang jadi hiburan dunia yang indah ini, mari kita atur yang rapi menurut tuntunan dari Ilahi yang tercantum di dalam kitab suci. Rasulullah, Rasulullah, ya Muhammad Nabi.
Yo, siap, gerak. Yo sing semangat, sing kompak. Aja nganti ngisen-isenke pihak pasar pagi. Awak dhewe nang kene dipercaya main nganti tekan sore. Tekan paripurna monggo. Yo. Harap buka, gerak. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Aja wira-wiri golek senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Tani omahe Nang pinggir kali kau sawira-wiri golek senenge ati. Anake Pak Tani omah pinggir kali. aja main hati muda ora tunggu. Anake wong desa tumana bintang muda. Anake wong Jawa lunga nonton bintang muda. Aja main mata muda dadi memolo. Anake wong Jawa lunga nonton bintang muda. Anake wong Jawa saben dina lunga kerja. Aja tukar sulung muda awake loro. Anake wong Jawa saben dina lunga kerja. Anake wong desa saben dina lunga kerja. Aja dong resula muda awake lara. Anake wong desa saben dina lunga kerja. Aku pangustape ajar ning bajo kenake kodhok kocir dienggo gawe lanjal-lanjal dadine. Bintang muda muda pintere. Pangustape ajar ning bajo kenake kodhok kocir dienggo gawe lanjal-lanjal dadine. Bintang muda. Siap, gerak, lejar kon, gerak. Yen padha kono tak elekake, elingono marang kitabe. Panjaba maksiat sakabehane. Kanyang padha wae kanggo muji Islam para manungsa. Lan supaya netepi maring agama. Lan supaya netepi maring agama-agamane. Yen padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Mencegah maksiat lan sakabehe. Donya akhirate padha wae kanggo bose Islame para manungsa. Kang supaya netepi marang agama, kang supaya netepi marang agama-agamane. Yen kena padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Mencegah maksiat lan sakabehe. Donya akhirate padha wae kanggo muji Islame para manungsa. Kang supaya netepi marang agama, kang supaya netepi marang agama-agamane. Yen kena padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Mencegah maksiat lan sakabehe. Donya akhirate padha wae kanggo muji Islame para manungsa. Yen supaya netepi maring agama, yen supaya netepi maring agama-agamane. Yen gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe. Aduh pindah maksiat sakabehe. Donya akhirate padha wae kanggo muji Islame para manungsa. Yen supaya netepi maring agama, yen supaya netepi maring agama-agamane. Yen gelem padha tak elingake, padha eling marang kitabe.